sinten numpak sepur bayare setali wong niki sepur dur sakiteng Betawi sinten trimo guceng konangan kondektur yen didendo kenceng nopo boten bujur laku panas-panas orang gowo payung sandale diseret lamane mlenung Surabaya keker mungsi neng Madiun Madiun Jakarta janji pun tetep merdeka sinten pak sepur bayare setali sinten pengen makmur nopo dateng ngriki.